Jenengan wis gawe buka apa iki mangke? Gorengan. Gawe gorengan. Seger-segere ra gawe. Mboten nonton wetune. Oh, ya, Lagi anu. sepisanan ceritane ya. Anu. Kula ki kok tau mbiyen kan tau mara rene kali Mak Siti kan lho. Jenengan nandur waluh to? Heeh. Awoh mboten? Awoh. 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 Anu koyone nek digolak enak banget. Ya. Wonten mboten? Wonten lha niku mangke nang Mang Terweni. Tenan wonten iki? Wonten. Sing tuwa lho iki? Heeh. Tuwa? Tuwa. Kan nek digolak legi nika. Heeh, lek pas buka. Wah, jan nek tenan wis lali nang bocokan. Segane nganti bos. Witeten pundi? Lah nika. Mburi? Heeh. Yo Mbak yo. Iya, iya. Ngunduh waluh mengko digawe kolak. Nek kolak iki nek ning kene kluwa ya, Mbak. Heeh. Kluwa. Iya. Oh, iki. Wah, niki. Heeh. Niki pun tuwa. Mau kok dirangkep ya, Bu. Hah? Dirangkep kono mau. Dirangkep. Heeh. Ning iki enak urung nek niki di nganu. Niku mung disayur. Oh, isih enak disayur. Heeh. Iki ming awoh pinten iki jenengan nek nganu ki? Awak niku Pundi? 3. Hah? Lah niku. Nah, niku Wah. Niki ora mbebayani nek ning ndor gendenge ngenten iki. Mboten wong niku temasang kalih bagale niku. Oh. Lek lah niki setunggal niku. Gede ya, Wan? Gede niku. Lho jenengan kok pinter nandur to aku ki nek nandur ora Lah apa. niku napa? Walah wong sing pentil wae ya akeh kok. Heeh. Nek sing tuwa enak nggo kolak ya wonten. Wonten. Pundi? Monggo goleki yo. Pundi, Mbah? Ini. Walah, lah besar sekali. Iya. Sing cilik mboten wonten po. Mboten lah nika sing cilik ten nganding bapak nika. Nggih. Ijo. Urung patek tuwa. Ayo wis tuwa. Oh wis. Heeh. Oh wis tuwa. Nek iki mah wis mati, heeh. Huh. Kilo. Wite kuwi dirambatke nggon kandang wedhus. Makane iki kan wedhuse mbak-mbok kan mau iki. Nggih ndoli wae. Delok to. Iya. Lho sakmene niki kanggo pirang kolakan. Ayo monggo mawon. Kangge sak kolaan monggo. Walah sak kolakan. Telung kolaan monggo. Lha sak kolakan mono ya. Iki ora ono sing cilik po, Mbah? Ora ono. Iki onone. Anane cilik ning urung tuwa. Oh alah ya niki. Anjuk luwih gedhe lah kae. Malah ditawani luwih walah dia Bang bayi amit-amit. Lha sak aku. Ayo kae. Oh, iki kamangka awet ya Mbah ya niki. Awet. Awet. Iki sampai berbulan-bulan asalkan ora terluka kulitnya itu masih awet nggih. Heeh. Oh, ya wis iki wae Mbah. Iya. Iki wong wis kepetong paling cilik ya sudah kita ngolah iki tapi tentu saja mboten kabeh iki engko. Ayo terserah. Jenengan apa diparo karo jenengan? Ora. Ora maro. Ora maro. Wong kula ki nek duwe ajeng jangan ngajak kanca-kanca niku wingi mamane Hilma. Heeh. Tugel. Oh, tak kon ngowo, setugel. Heeh. Terus sing sugele? Paro-paro. Diparo-paro. Aku akhirnya Lah wong sethithik mawon wis dadi sak janganan kok. Iya. Meneh jenengan dhewe to. Mung dhewe. Sapa Putune mau? cok mboten mampir. Ya mampir kadang ning nek mampir. Mampir sedelo. Njaluk sangu. Oh njaluk sangu. Mbah aku njaluk sangu. Heeh ngono kuwi. Hilma kuwi. Apa kok ndedet nang kene apa? Ya ora. Ning yen jenengan paringi to. Ya baringi kok Oh, sakake. iki loman lho Mbah Makem ki. Waluh dineh-nehke duit iki lho. Kabeh cah cilik-cilik disangoni wis. Wis ya Mbah mriko ya Mbah. Wis matur nuwun nggih Mbah nggih. Heeh. Padha-padha. Sida ngolak lah semene gedene. Nggih. Ya mana si Dora iki? Wis ridi. Lah tak pikir ora sida, suwen le nunggu ket mau. Masak apa iki? Pane? Oh. Masak apa iki? Aku ki arep takon, iki waluh semene gedene iki masak opo? Lah Mbak Makem iki lho sing waluh tuwa iki semene gedene. Aku milih sing cilik to, Pakne. Nom. Enom. Lah iki nek semene gedene iki pon entek sepisan. Ya ora. Tapi Iki kira-kira
Lho, semene lho iki. Abote pirang kilo nek semene iki? 5 kilo Wah, punjul iki. Punjul iki. Ngene wae. Iki dimasak digawe kolak. Pas banget toh. Nggo menu inspirasi berbuka puasa. Iya. Cocok. BTW si Mbok Pakne mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankan. Lah iki waluh enake dimasak kolak manis-manis, katanya berbukalah dengan Yang sing manis-manis. legi-legi. Selain senyumanku yang manis luar biasa. Ya kita bikin kolak. Lah tapi apa iki jodone? Jodone? Heeh. Jodone iki ning mburi ana Apa? montol. Montol. Ngerti montol ora? Montol. Telo pendem, ubi jalar, ndoro. Ngerti to? Ubi jalar. Wah, cocok iki. Iya. Manis karo manis, engko isih entuk gula. Seger. Mantap. Wis. Eksekusi wane dibuka sik. Dibelah ngono, diparut. Mboro piye? Mboro piye? Kulite ya atos banget lho, Ndro. Guaret bae. Oh! Kaget. Gaget aku. Guaret bae. Ora. Oh, nek ngene carane, butuhe kan mesti aja dibelah biak. Ora. Ah, Ngene. sak juring iki bae. Semene bae iki. Iki. Sirah. Ya Sera. iso. Ngene to. Heeh. Ya sithik banget to. Apa ora? Lah. Engko sik karo montol bareng lho. Duh, ora pas. Ora pas. Ora apa-apa. Nah, sing kene urung. Kene urung. Wis somo lho, Terus wis somo. Lho delok ento, delok ento. Treng. Wah. Wah, cantik sekali ya jerone. Wangi iki. Ngene iki kaya legi lho wisan. Winu. Iki dibuang isine. Terus Iki digemeni isine kuwi dilumpukke. Sisuk ditandur dadi ben iso ngunduh dhewe, ora sah dadak njaluk nang Mbah Makem. Lho. Iki. Bijine kaya biji bunga matahari neng luweh ombo-ombo, heeh. Luweh ombo-ombo nek iki luweh tipis-tipis. Dan konon katanya iki digawe kuaci ya iso. Iki digawe kuaci ya iso, tapi aku urung tau mangan. Wis? Sudah terbelah, Ndoro. Selanjutnya kita mau toto-toto menyiapkan sing arep dienggo gawe kolak. Dan apalah mengko kayane gawe gorengan enak ya, Wan ya. Gawe gorengan. Tapi tetap jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Nice. Tak toto-toto sih. Waluhe wis dionceki. Telo muntule wis dionceki. Kari dipotong-potong. Iki delok meneh ya wis blekutuk-blekutuk. Biasane awakmu nek ngolak isiane apa, Ndoro? Iki anane waluh karo montol ya waluh karo montol. Jane luwih wangi, luwih sedep ki nek nganggo iki nganggo pandan. Tapi iki berhubung si mbok Kiki nandur wit pandan jan angel ora urip-urip, ya wis sakanane wae. Terus iki mengko Ndoro arep gawe. Lho iki aja dikira arep dikolak wortele. Arep tak nggo gawe bakwan. Bakwan isiane mengko nganggo kobis karo tokolan karo loncang. Nek kolake yo iki mau tambah santen gula uyah wis. Wis dadi menu berbuka sing inuk sing tonjol. Ini kegedean ora, Mbok? Ora, aja cilik-cilik engko remuk. Tapi tak rasa-rasa kuwi iki nek kok rajangi kabeh engko akeh banget lho Pakne. Ora iki tak tinggal iki. Suka to wong isih karo montrol. Wis aja cilik-cilik remuk lho ya. Ora. Iki engko sisane belan waluhe mau Ndoro
Engko arep tak terkenane Pak Joko, nane Mbok Tin, nane Mbah Jem, nane Mbak Nani ngono lah. Bene do dikolak dhewe-dhewe. Ra iso ngeteri matenge ya ngenteri mentahe bene dimasak dhewe. Alon Pak ne. Iki kok bisa tak rasa ngene ya, Ndoro? Lah. Mencolot. Koyone kok ora mot ya mangkokku Pak Neki. Wah, kurang gede wi. Iki muntule tak cekukne sik ya. Heeh. Iki muntule Ndoro luwih atos dadi dicegokke dhisik. Iki engko nyusul. Iki setengah mateng, muntule setengah mateng, engko lagi disusulke waluhe. Tak ganti mangkok. Bumbu bakwane apa, Mbok? Bumbu bakwane ya bawang putih karo uyah wae. Wis ora usah neko-neko. Apa arep ndoki mrica ya oleh. Arep nek bakwan jagung sing nganggo tumbar. Nek simbok lho ya. Tapi nek bakwan sayuran ngene iki cukup bawang karo uyah. Terus engko dikeki kaldu bubuk ngono wis gurih enuk. Mengko disambelke kecap. Wah, jos. Borot lho siwurmu ki Pane. Wis e. Ya to, borot to. Iki borotmu metu kene iki kerangan. Mbok didandani. Lho delokno klak-aklik kaya ngene lho. Ah! Lho, iki. Iki slobok gagange. Biyen ki le gawe, biyen kuno iki. Le gawe nganggo bathok teles. Dadine disok tepunge. Sengaja wortele tak rajang gedhi-gedhi ngene ben ketok nek ana wortele. Aja gur cilik-cilik wae lho. Dawa-dawa ngono. Nek neng kene lho, Ndoro, umume wong buka ki mesti ana gorengan. Ya diomong ora sehat nek mangan gorengan iki. Lah piye? Tapi justru aku ya tahu dodolan gorengan ya larise posoan. Oh, lho. Kita ki wis tau buka angkringan posonan ngene iki sing didol kuwi ana es gorengan, es buah, bakmi. Sores, panen, genduren pokoke. Wis wajange tumpangno Pak Ne. Banyu? Banyune engko sik. Minyake wis panas. Ceguke rodok pucet adonanku Ndoro nganu, soale putih. Semene tambah ra. Lah ya tambah. Kuwi ceguke kabeh bene legi, jenenge we kolak. Iki kabeh? Serius? Serius. Oke. Wis. Nek, wis. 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 Nunggu setengah mateng terus engko diwalik, goreng kuwi ming sekali walik saja. Wah, wis Jan. Iki kaya daging asap. Oh, lah masak ditinggal-tinggal lunga ngene iki rak ya wis tungku loro murup kabeh ngene iki jenenge rak ya dadi dobel-dobel wayahe nyegukke waluhe. Nandi to wong mau ki? Iki muntule lekas empuk padha-padha kuning ya. Iki oren iki oren iki kuning. Padha-padha sak warna. Engko umpama ndoki gedang ya kuning meneh. Ya jan ngono kuwi kolak iki kok. Wis ditunggu empuk sik, setengah empuk Ding, terus engko santene mlebu ya, Ndara.
Sampean ki nanti mau lho. Aku goleki mangkok. Jan. Oh, Iki lho nyambel. nganti gosong iki lho, men Oh, lho. Mendramatisir. Ya wis meh OTW gosong iki. Tak tinggal nyegokke Golden Brown iki. Golden brown apa? Garing Doro, garing lho. Jikono piring Pak nih. Oke. Ya karang simbok-simbok sing masak ora usah cantik-cantik ya ora apa-apa. Sing penting kok nek digigit yo keres ngono kuwi. Iki tak tuntas nesek kok Pak nih. Wis kok kene. Kayane renyah. Dilalapi lombok iso, dicocol sambel kecap yo inu. Wis Pak Nei iki empuk. Lho, Wis. heeh, lebokke santene wae. Lho, ketara empuke iki wis rada ana bening-bening ngene iki walue. Sesuai kebutuhan, aja disok kabeh nek ra ngono. Tapi ya ora apa-apa disok kabeh. Nggono apa? Aduh. Wis iki nganu. Ndek-ndek. Ndek-ndek. Heeh. Segering ngene iki, manget-manget lho. Lho, airnya langsung menjadi coklat ngene iki karang gulane gula abang. Enak iki nek kula ya gula abang, gula Jawa kok ya Pak ini. Wis. Kono walah ya. Panas. Kene donke kene. Nah, wis tak nganu gorengane. Wah. Mateng kabeh ya. Wis. Yo, toto kita nikmati hasil masakan hari ini. Iki sing kuning-kuning iki mau jenenge apa le? Hah? Lawu. Apa? Lawu. Walo. Walo. Hah? Labu. Labu. Ngerti glundungane gedene sepiro? Gede banget sak kowe. Oh, gede meneh. Lho tenan ya Ndara, gede. Le njaluk sangone Mbah Makem. Kita nikmati dulu dari kolaknya sing anget-anget. Kita versi anget iki le menikmati ya. Coba duduhnya dulu duduhnya. Tap. Panas boleh? Yes. Waduh, Jan. Tapi pas manisnya. Ki walue. Lho kok ana sing cilik kayane mau aku lek akon motongi cilik gede-gede. Ben gelis empuk. Piye? Tak ceritani teksture. Waluh kuwi lembut tapi masih ada serat-seratnya di dalamnya. Ora koyok muntul, nek muntul kan begitu dikunyah ngono ya wis hancur. Tapi nek waluh itu ada serat-seratnya sik. Lek krasa ki nek basa wis di dalam mulut Nek wis hancur. Iki ngene. Nek serate ngono nek didelok ngene ora ketok, tapi ketika dikunyah lagek mengko krasa nek ana serat-serate. Seger tenan Doro. Semoga menu simbok kali ini kolak waluh bisa menjadi inspirasi menu berbuka ya Ndoro. Gampang le gawe, murah bahane, enak rasane. Wes. Delehke. Ayo le milih sing ndi. Lho delok ento. Serenyah ini iki didelok lho ya do meneh nek wis di nganu deloken. Oh, di rumah-rumah Durung meneh engko nek ketemu dicokot.
Iki renyah lho, udu atos iki renyah. Yo renyah to ora kemlotak kok. Hmm. Kriuk, kriuk. Yo le. Iki kerang wis diciduk ngono mangkok, engko lek gek giliran diteruske dientekke lho ya. Mana Bang? Nyocok. Tak bacutke ngentekke kolak waluhe ya ndara ya. Tetep aja lali like, comment, subscribe dan share ya ndara ya. Selalu nonton Nice. Pawon Mbok Wiryo hanya di Mbok Wiryo Channel. Pawon Mbok Wiryo masak ndara. Rasane piye? Tonjok ndara. Seruput.